Sik lur, iki mandeg eneng nggone koncoku sing duwe usaha tembako lindingan. Jenenge Mas Sutris Bahero. Iki lho piyayine. Sing mapan eneng etan pasar sapi Wuryantara. Jenenge Bahero Tobacco Tingwe. Barang sing disajikan banyak menu racikan tembakau. Nyuwun sing aroma piye wae tetap dilayani. Tersedia juga pipa rokok dari berbagai jenis. Enek pipa cangklong juga lur. Sampel tembakau wis dalam kemasan. Racikan tembakau per aroma wis diwadahi saben toplese. Tembakau ngene iki yen dilending dhewe rasane kaya rokok sing biasane mbok tuku kae lur. Kari milih lho. Terus kertas buntele ya cepak. Sing cilik, sing gedhe komplit. Arep tuku sing kemasan ya siap. Pokoke komplit, plit. Aku mlaku pasar Wuryantara bablas Pracimantara aja lali bro. Mampiro nyang Bahero Tobacco Wuryantara etan pasar sapi dengan varian tembakau yang berseni dan berkarya anak bangsa. Tetap semangat dan perkasa.